Mas. Podang kuning cok restu piramo asik. Pak Abel Pak Seni. Oh!
Nggih, Mbok menawi ingkang kagungan ajat Bapak Gundul badhe nayub wonten ngajeng, monggo sareng-sareng kali mantolo. Nak kinten isin, monggo. Ini Pak Sugatan gayeng tenan kok. Pak RT lho Pak RT. Yo Pak RT kok delokas lagune anu Bokas Moro. Wah, tenan kok. Niki juragan sate Pak Her, lagunya apa nanti ditunggu ya Pak Her ya. Nanti bergabung bersama dengan Restu Irama. Yuk. Thank you.
Pak Kabul Butiono wis renek-renek ning ndi mau. Monggo Pak Kabul. Iki ngene sinten monggo digayengake. Iki wae. Catatan sajroning.